Halo bos, lombok riwit toh? Pas banget bos, iki ana 3 kental. Regane 90 bos per kilo. Barang iki wis seger. Wong lagi wingi sore le panen. 20.000. Nek 20.000 iki gur lombok tampar kok ya bos? Cah cilik nyeplos ora kepedesen. Lah nek lombokku iki marai kobong tenan lho bos. Pedese level dewa bos, tenan. Lah wong godhonge melu pedes lho bos. Gek barange awet tenan, ora gampang bosok. Soalnya ora nganggo pestisida. Ya wis tak kurangi bos, tapi ora akeh-akeh ya. Siap, iki gur serono ben nggo langganan sesuk-sesuk. Lah butuh pirang kilo to, Bos? 50 kilo to. Lah rasa kental sisan, Bos. Soalnya nek sampean takon, aku ora jamin ono, Bos. Iya, angger bar panen ngene iki sing nampani akeh, Bos. Oke, siap, Bos. Sampean DP langsung tak terke, Bos. Oke, sun-sun, Bos.